sekti nggih. Mengki sampean maju perang, mengki kerjasama kali kula karepmu sampean perang karo Bratasena, kula teng wingking tata-tata gawe terbelo nggih ngusung mayit sampean. Cangkeme ora. Didongakne men aku iso menang. Wong murka tak didongakne iki gunane apa ora? Kudune nggih sampun dipun rampungi anggen paduka ndahar daginge menungso. Daginge kewan sing kathah kebo sapi, pitik lan liya-liyane. Kok mangan daginge menungso? Minggiro timbang kakan cerewet dugang mongso ora kowe. Nek gunane awake dhewe matur, Kang. Iki beguguk mutamaton gajah gelar tanpa serati. Lah iya, awake dhewe batur ki isane mung tutur-tutur. Awake dhewe dadi wong tuwa nuturi karo sing nom ora digugu ya wis ben. Mergo wong tuwa ki nggone kepinteran, nggone wong sing becik, wong sing apik. Dadi nek kabeh tuwa ki mesti apik. Apa iya? Iya. Apa-apa ki nek tuwa mesti apik. Kuwi wong, heeh. Nek panganan yo ngono, anggar tuwa ki mesti enak. Sing enom mesti ora enak. Apa iya? Yo. Contoh beta mantol. Enak ora? Legi ora? Legi sebabe tuwa. Lah sing enom, kelem enom, sepet. Salah tau mangan. Oh baik. Kuwi nek tuwek mesti enak, nek tuwa mesti enak. Aku tak takon, apa? Wis tau mangan jangan bung. Apa? Jare sing tuwa enak, tau mangan jangan bung. Aku ora tau kok mangan jangan bung. Oh. Oh. Utata gati wisaya indri yaksa Indriyaksa sara maruta pawana bana margana samirana samirana lan parayang panca bayu Ratasena kuwi kowe ayo Ratasena aku dikondangke kowe Sekti Mandraguna aku Prabu Baka kowe sing tak goleki ya kene kowe goleki aku kowe kudune iso ngayomi marang para kawulamu ning ya kene kowe malah njajah lawan para kawulamu sing nyengkakne kowe dadi ratu rasa dadak kowe tutur-tutur yen kowe wakile Demang Ijrapa ing manah lan tata tak unta malang dina iki ayo iso mangan aku wareg selawase urip syarate alahno aku luwih dhisik wah mongso kowe bakal menang tanding ora giaglak mongso ora adil iki Ah.